Sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramet. Iya. Ngayal petuk. Iya. Ya, buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marahi buyer ndase. Paramet. Iya. Ya, cilaka. Wis, sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramet. Iya. Ya, buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marahi buyer ndase. Wis ora ngerti ilmu babar blas. Lagu, Tru. Oh iya. Aku nek cara kuno iki ora hafal. Iya. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis, sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramet. Iya. Ya, cilaka. Gara-gara pisane kok marahi buyer ndase. Ijing gembleki ndasmu. Wis ta sampean aku kaya apa-apa emosi. Nah kuwi nek musuh wong siji iki goblok nek. Wis ora ngerti ilmu babar blas. Lagu, Tru. Oh iya. Aku nek cara kuno iki ora hafal. Iya. Aku wong modern, Tru. Ah iya. Aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern. Oh. Aku melarat akhir biyen. Iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis, Sritenan nang tasih aku melarat kan biyen. Wis, sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramet. Sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramet. Iya. Ya, buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marahi buyer ndase. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi to kowe. Aku melarat karena judi. Mula lereno. Wis domongi to kowe. Ora tuku 2 nomor 3 nomeran. Ambiar uripmu. Sapa sing aran? Burung kakak tua. Tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah, iki ngono malah gaya kok. Gumun aku biyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 kok kelas 3 kok metu. Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek yo ana sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, apa? 300 ping 3. 100 ping 2 1800. Terus? 4.483 dibagi 3.484. Cek, ayo cek. Angel Gong. Wis ngono mari matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu mlocot ora. Konjur ming sithik banget. Sing penting iso, wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ning yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho.
Iso. Ana mung gawe dayung iso. Anggere kayu terus dijebebehke ngisore. Nggo ngene wae iso. Lah iya ning kudu nganggo teknik, Gong. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan perguruan tinggi. Mati boloro malah ngrekas. Maksudnya piye perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemu guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. Ideal perguruan tinggi fakultas apa? Lho, anak-anakku tak lebokke teh anu teknologi ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh, ya syukur. Jo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora sajak omong terus wis-wis mantel. Awang hukum kok pengen dadi wasit nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki disepelekke. Ha iya, ning nek sekolah hukum ki ora jurusane ora tekan wasit. Aku tekan wasit, kuwi ora hukum to. Lah iya, hukum garis, hakim garis. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene, ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metafisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya do gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuk ya aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus jawabe, njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, aku ngerti-ngerti digawa kijang nang polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh, anakku nang polsek nguyuh diterke. Oh. Monggo sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kuwi iki dikawal ora diri ora ditutke dilindungi iki ora ning anakmu ndak mlayu kuwi merkarane ngono kuwi lho Gong kowe iki goblok banget masaku iki omongan karo iki marai mangkel marai ora cocok marai terus nesu mergane saking apa goblokmu mula wong iki mbutuhke ilmu lho aku punya ilmu kedikdayaan ora ilmu kedikdayaan nggo mecandasmu iki piye Reng sabar kemut-kemut sirahku truk mungsu wong goblok ora ilmu ya ora mung ilmu matematika ora mung ilmu fisika ora mung ilmu IPS IPA ya wis iso maca wis akrab karo Iwan lho kok akrab karo Iwan barang ki apa lho aku ki maca ki akrab wong telu kancaku Iwan Budi karo Wati kuwi kancaku akrab. Soalnya kowe mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh. Wong telu kuwi. Iki pelajaran maca SD lho. Aku anggepe Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya lho nang kepethuk aku lho. Aku kepethuk ya mlesek ning buku ana kepethuk ora. Kowe teng semua. Mangkel kan. Oh, jelek ya aku ngomong karo cah siji iki goblok banget. Cah ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, fakmu, fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Nenonen, naneno nano. Sriuning mesti kedupen. Nah, nek gending cah pinter iki. Terus labu tresna lan sebaya makti rene bebaran kuwi dadi kethuk sriuning total kethuk
Anu pelok-pelok coba pelok. Oke, aku nek Slendra pancen ora kasih ngapal. Oh iya. Oke, ayo nantang pelok piye? Mingkar mingkuring ukara pangkur. Apa ya? Semarangan. Pinter. Terus ke? Akarena Rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung nyaur ayo resmine kijing gembleki ndasmu wis saman aku kaya apa-apa emosi nah aku iki nek musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk wis ora ngerti ngaremu babar blas lagu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya aku wong modern terus ah iya aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama nek Jawa Roma Irama wis bedhe ana aku melarat akhir biyen iki lagune sapa? Ora perkara aku melarat kan biyen. Wis sabar. Apa-apa ora bener, Tru. Paramet. Iya. Nyonya buyernya. Cilaka. Gara-gara pisane kok marai buyer ndase. Aku melarat karena judi mula lereno wis domongi ta kowe ora tuku rong nomor 3 nomeran ambiar uripmu lagune sapa kuwi Roma Irama ada Mbak Dukun ngendi gosiki sedang ngobati pasiennya alam wah pinter aku namanya lagu kaya ngono iki wis sak mestine ati iki nalo Didi Kempot dianane lagu modern pancen iso kowe karangane Didi Kempot aku tak bedheki lagu modern nganti iso aku nyembah kowe sapa sing aran burung kakak tua tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Nah, sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Yo ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Ya, wah iki ngono malah gaya kok. Ha. Eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis apa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyinden reng? Ora caturan, ora nyinden-nyoben, ora caturan. Ora omongan. Kowe nek takon iki sing apik le wangsulan reng, aku takon apik-apik bojomu wis nyinden apa? Ora. Terus. Bener tak ngerti bojone iki bareng nyinden urung. Sak tanggaku ya. Antil lho kowe. Ngopo to? Ame cewek bojone gareng kan celat. Kan celat. Nek nyinden iki lucu. Cicit aku rekam lho reng kene banting bapemu rekam ora ya aja nesu monggo Mbak Ayu
Mudhun. Ayo jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu ki? Aku ya apa? Oh, alang kacamata ta. Gleleng. Ah iya. Kok gleleng piye? Ayo gleleng kowe iki tetep kalah gleleng ro jaran. Lho kok ora jaran? Jaran kae kacamata nganggo sabuk ora katokan wani ayo. Ya kan beda. Kowe wani apa? Ya kan nika jaran. Kena tanggo ngandrong. Nek ana sinden cangkeme kaya ngono kuwi. Ora wong edan to kuwi. Kacamata kok ora gila. Ayo, aku wis gila tak buang kacamataku. Wo. Saking napa? Ayo nek ndelok apa-apa gedhe. Heeh. Aku nguyuh tau mlayu dhewe. Lah keng napa? Ambo wae apa iki aku? Ketok. Tak kira nek digubet ula sawa. Ha ta. Ngedan ora. Ya. Setya tuhu apa? Heeh. Saking sinten? Ana nek ora percaya aku darani gawe-gawe. Oke. Saking Mas Heri Manyar Surabaya minta bawa Sidoasih Setya tuhu ning lene tresna tuhu. Oh. Sinden Mbak Ayu Purwalestari. Nggih. Dititipi mboten? Nah. Nah. Nggih. Ya ik gonamu ik ndak entek ik. Ora kebagian gemremeng ngandhake Romayanto. Ya. Oh, bojone iki ya penyanyi dangdut. Oh, adine Roma Irama sapa? Romayanto. Ya. Bojoku sing gelem nyinden ya saingan nek karo Ayu. Oh iya. Ning terus penyakitan kae dadine ora gelem nyinden. Ah wong lemu kaya ngono kok penyakite apa nek wong lemu? Iki nek nyuwara bareng ro ngentut. Oh. Pamintaku. Oh. Ah sing mburi bubar kabeh. Ya ditambahke. Ora iso wis gawan bayi. Oh. Yen sarina sawa ngene ing sarina lan ngene ratan kinggang caket ing saiki wong nyuwun lagu iki rasah liwat nawala kadang kala sok liwat HP. Mula kok ya sedia. Iki era modern HP iku duwe gah. Lho. Ngopo iki, Kang? Ah wingi glotro bakul pulsa e. Lho. Kok iso? Wis larang-larang ra entuk apa-apa tiwas nggawa tas kresek. Ha to. Ha to.
Ki ora iso nggo nampa WA Bu, tukake pulsa Mas, ngono. Nya 100. Mangkat aku nggawa tas. Ha iya, kali ora tuku 100 ki ra entuk akeh. Ha iya. Bareng aku tuku ki ngenteni sak jam ki ora didol-doli. Ming dinengke wae. Wae. Tak takoni pulsane pundi niki? Mpun masuk cengelmu kuwi aku. Masuk mana ngono? Nesu sing dodol, masuk situ mana? Wujude enggak ada. Wah, geger nganti dipisah tangga teparo. Lha mulane kuwi butuh sekolah. Sing jeneng pulsa iki ora wujud barang, ning terus dilebokke ning HP-mu. Ora krasa e? Ha ya ora krasa. Ning wis mlebu dhewe. Aku pancen mbok aku goblok aku. Heeh. Mulane ngakoni. Dek mbenke dituku obat, kon nungku bojoku kon tuku obat tidur. Heeh. Lah aku mliwat dalan sing sepi-sepi banget. Ha ngopo? Engko nek obate tangi? Disya. Mangkel aku. Obat tidur kuwi ora obate sing tidur. Terus kepribenan tangi ora goblok. Obat tidur ki nek diombe marahi turu. Mula jenenge aja obat tidur. Ditulisi obat marahi tidur. Awang bojoku tukake obat tidur, Mas. Oke, aku langsung mlayu nang apotek. Begitu nampa obat tidur terus tak dekep tangan loro. Set ngono. Ana wong nyeluk. Nanti lek Bagong. Aja selo-selo. Lah obate tangi lah ngrekoso to. Dadi engko jenenge obat tangi. Ora obat tidur. Lah nek obat tangi wae mesti tak ombe. Apa kowe turu terus? Pindho mimi lan mintuna ayo bareng. Kan pundi? Hah? Kan pundi? Netepi waduk. Iya. Nimas bareng ana tepi wajib. Sida asih Brayan iki saka Pak Kunto sing ngersake fragmen ketoprak mau apa ngirim WA meneh terus ya panjenengane ora kersa dadi aktor kakung grogi jarene. Heeh. Sing kepareng anu Mas Mbak Tatin karo Mas Keswan wae. Niki wau saking Pak Kunto ingkang sawiranipun dipun tambahi. Oh iya. Matur suwun. Heeh, nek entek wektune piye? Ayo. Yo gak di tambahi apa iki? Oh iya. Yo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki lolo ing
mitok wae ya, Tong. Heeh. Enggak mitok wae ya, Tong. Wah. Aku kakangmu tangcong-tangcong. Mas Tong. Nek aku karo Petruk Tong ki apa wong tuwa aku ora Petruk aja Tong. Oh, Teng. Nesu meneh. Teng karepmu, ting karepmu. Apa iki mau Gong? Nyidam sari. Lah mbok kowe iki nek ora takon Bagong apa ta, Tru? Aku nek ora omong Bagong iki mumet dasku. Wong Setya Tuhu kok nyidam sari, padha-padha mengatakan hal percintaan. Setya Tuhu iki yo artine aku kang setya tuhu wit biyen nganti saiki bebasane kuru pencing berdiri kurit kencing berlari. Tondo yekti ana watu keproke ndasmu aja nesu karo Bagong ora tau rukun nek nesu ndak wis modar ora tiba modaru mengkare ngenggokke hurufe kok kangelan. Ya, gentenan. Mbak. Ki sing disuwuni ya tertentu ya. Ya ora apa-apa, ora masalah. Mbak Eka, ya mau ro ngaturke rengu ta kowe? Oh iya, kok anggap ora. Cethot sisan lho. Nekat iki. Oh, kurang ajar iki, kurang ajar iki. Anjake bojone kapok kowe. Sapa? Romayanto. Romayanto. Ah, iya jumeneng. Kok makhluk. Nyodok. Hah? Nyodok. Nyodok niki lho monitor niki lho. Ah iya monitor. Beren nyodok. Yo diaturke lah gamreng kok gek ketoprakan iki lakone mburi iki dawa e. Mbok dikepras. Lho. Dikepras piye? Dicendhekke ora iso lakon kudu wutuh. Iki lakon penting. Iki lakon kaya Bratayuda, iki jenenge Gojali Suta. Oh. Perang donya sing kaping 3, kaping 4 jenenge Bratayuda, kaya dong-dong ora. Apa artine Gojali Suta? Ha, tak takon aku, nek kowe iso ngomongke ora plirak-plirik, wis kira plirak-plirik. Ya apa ora atos kuwi. Meneke kakane kira Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Perange bapak karo anak. Oh, iki wareng anake Gojali Suta iki bar iki. Musuh sapa? Semar. Arep tok gawe masalah apa? Simbok arep tak glibeng. Ngawur tenan. Yo ik. Langsung. Oh, ya langsung ora apa-apa. Ya. Nyingkat wektu. Aku ki seneng-seneng ki nek lakone ki ra nyandak ki getun ya, Tru. Ha iya. Monggo ya. Oh. Ika wis ngarani siji, anak nomor 1. Ika utawa Eka? Ha iya. Ika Suhesti, Hesti ki gajah. Arep wedok tenagane kaya gajah. Ika.
Ning ngundang aja bolak-balik. Kai. Ndak kaya kirik. Ah iya. Kai ngono ya. Heeh. Ayo Truk, nendi? Ketoprakan. Ya, pengundutan kok. Heeh. Engko dinggo terakhir. Ah iya, ora apa-apa. Ya. Ngati-ati iki. Heeh. Ora kenekaten. Kudu nganggo pikiran ora ngewaton bladber. Ayo Tatin gak jumeneng, cekat-cekat ndak wektune ngoyak. Ayo, apa? Cek Kakung. Ya, iki pamundutan saka Pak Kunta lho. Heeh. Ya ana dite iki aja kuwatir. Sias. Karo mendut. Aja. Lain apa? Ra iso aku critane lara mendut. Sithik-sithik. Ketoprak kok sithik-sithik. Lah nggih. Iku dadi sapa? Sapa? Wiraguna nek lara mendut. Iso ora kowe? Ra iso, cah goblok kowe. Ha to ngarani wong sapenake dhewe to. Ora ngerti ijazah apa kang ngono cah goblok. Nek lara mendut niku dadak udut barang. Nggak rasa udut. Sok wae udut. Ha iya. Ya. Anu wae sak karmu, junggrang ya kena. Karo apa jenenge kae? Udu apa? Gentha ya kena, suminten ya ora apa-apa. Watone ngaturke pamundutan ki penting, Gong. Ha iya. Ya. Subrata karo Gentha apik Gentha. Heeh, Subrata kurang bagus. Ha iya. Subrata kok raine ireng mengkilap kaya ngono. Ki ayo ngadeg malah ngapa lho? Heeh, ora gak cekat-cekat ora. Temi iki. Bingung. Ayo, turuk, tuluntan, delem nang. Kowe mlaku ijen iki saka ngendi? Aku saka pasar. Lah kowe ngopo kok tekan kene? Ayo ngedang kowe kuwi. Lah ngopo ngedang aku? Ngedang aku? Sejatine ngene ya, Yu. Piye? Ngapa piye ngomong Wis pirang-pirang dina iki aku ngrasake ning atiku ki ra jenak, ra kepenak. Mergane. Ya aku ki mikir sesuatu sing ra iso Sesuatu. tak jelaske. Ora apa-apa ketoprak modern. Kok ora iso dijelaske mergane piye to? Arep omong ning wedi. Ning nek ra tak omongke kok ganjel ning rasaku yo. Mbok omong lah, emang ngomong kok dadak ganjel barang ki ngopo? Nek aku bloko karo kowe aja kaget ya yu. Aja nesu karo aku. Lah kuwi tentang aku apa piye? Tentang kowe yu. Heeh, marga aku apa piye? Lah iya. Lah apa? Tentang godhog. Ngene. Piye to? Aku wis mubeng minger, mider-mider golek wong wadon sing kira-kira cocok karo rasaku kok tok ning desa iki ora ana. Lah kok iso? Klorok. Sabar, engko sik keprake kesampar. Oh ya aneh sing anu keprak. Kowe ngopo cerewet pemain kok. Sing cekel keprak iki mbok sing anteng ngono lho. Wis sak karepe. Kemul pendek. Kemul pendek. Ngene ya yu. Piye? Aku ki Ngopo ta? nyerak kene. Kok urung sida kok wis nandang arek nyekel iki ngopo? Aku seneng kowe. Hah? Maksudnya seneng aku piye? Ya aku tresno karo kowe. Kowe ora delokke apa piye? Ya tak delokke nek aku ora delok sing ora aku iso tresno karo kowe. Aku apamu? Ya kowe mbakyuku. Lah kene kok arep seneng karo Mbak Yune iki ya ora ilokno. Ya ilok wae. Ilok kanggomu. Nek menurut
Menurut apa? Silsilah kekeluargaan kuwi ora entuk. Sing kandha sapa? Aku. Dobrahe rapate apik iki. Ki omong wae to rasa ngrungokke liyane. Ki penontone resik banget ya. Rugi ya adile tuku karcis ketoprak. Aku ora iso ya to. Aku ora seneng karo kowe. Ya upama kowe ya cemploke ra seneng ning ya mbok sedela-sedela raketan sak nyukan iki ngladeni aku yo. Nggo tamba gelo. Nek kowe kepengin ngombe tak gaweke, kowe kepengin madang tak jupukke. Ning nek dinggo rasa tresna aku ora iso. Engko dagelane metu ya awet. Aku ora iso to. Engko bar iki adegan taman. Kowe rasa gagas omongane penonton to. Adegan taman terus engko metu dagelane. Mbak Yu. Arep ngopo lho kowe? Samplok aku tresno Ora sing dadak karo sedelo wae yo. Aku tresno tenan karo kowe. Aku ning ora tresno karo kowe to. Mbok ora ngawur ngono kuwi lho. Kapan nggonku sorap teni Napa ora ngono kuwi to? sedelo wae yo. Demok neh yo. Ngapa? Pisan kas yo. Ngapa? Nah, arep dikamar. Delok ketoprak rasa krewe to meneng wae. Wis mulai gandrung. Hamulat sira Mas. Matamu. Kandhane ora sak ngono barang kok Aku watra sanding Langsung sikap bae to. Nek delok toprak iki ora braok kaya ngono kuwi. ngantil tenan ya. Bengok ora. Melu gemes ya aku. Ngantil tenan ya. Ora apa-apa. Kuwi urung sepira kuwi. Hah? Kowe jek pengen tak antel meneh apa piye? Kuwi lagi cilik urung sepira. Leh kok ngantel lagi ngene, urung nek ngene. Woh. Ngono. Ngapa? Kene menggeh-menggeh ngono kok arep dadi bojoku. Aku pijetano yo. Rasudi, ora usah nyedak. Ora usah. Rupane jijik iki ngono kok nyedak-nyedak. Aku sok daftarke dadi gendeng ya. Iya. Kowe duwe penyakit lho. Gatelan ngono? Tukokno salep nggo salepono ya yu. Rasudi. Aduh. Kenapa ya? Kenapa kok aduh? Nembang, Pak. Nembang. Kowe sesuk nek ndelokne rasa melu gom. Rasa melu niku wis Rawat banget kowe iki. Aduh. Nimas, aduh. Niem. Ya ye. Timbang ono katresnanku.
Bagong. Sing gandrung gento sing nafsu aku. Iki ngopol. Berarti iki ketoprake dadi nek kaya ngono kuwi. Nang ngono kuwi tata aku ki ra sudi seneng karo kowe kok. Dadi Sedelo wae yo. Yo. Ngapa antuk ono bareng? Rupamu mbok ngilo lho to. Ya aku ngrasane aku ki wong elek. Lah kene kok arep seneng karo aku, karo aku. Ning apa suta butuhe rasa apa rupaku yo. Aku ora butuh kabeh, kok kowe ora butuh. Nadyan sa kadep netro Ora ono kuwi ta, aku ra yo nek ngene iki ya aku ora seneng aku ora seneng lho. Oh, gentone goblok. Dinar ya usut Ora sak sithik. Ora ono kuwi ta. Aku dadi wani karo kowe to, mergo kowe ra sopan karo aku. justru nek kowe wani aku saya wani Lah, mbok kuwi sing tak karepake Lah, nek ben ana imbangane ngono lho nek aku ra sudi seneng karo kowe, wong aku ra seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah aku wis tak ngono. Kowe iki sadar ngono lho, tok. aku ki ora edan Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. arep bukteke Ra sudi. yo nang mburi sedela Apa? ngombe kopi Gas. gelem ya yu Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? mumpung aku sih duwe sabar lho yu Terus ngopo nek ra sabar? Aku di karo kowe. Ora. kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal gaweane Iya, ngecu mulane aku iki begal ngecu ngono iki dadi aku ra seneng karo kowe. mula aku pengen ngecu karo kowe Ngecu ndasmu kuwi. wah kasar Ora ketoprak wis dadi ra. toprak dadi yu Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sih, sapa jenenge iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe melu ngapa ora sampe ngomong? Mayangan to. Tak kekep tenan nek mos aku. ayo kekep wong Jadi, loro melu-melu. Bapak Sura bangsat Iya, pancen kuwi bangsat. kelapa Ngapa ngapa arep ngapa? Sak bandem sandal tenan lho kowe. Iki oh ra nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa 3. Turuk. Ora ngono kuwi. Turuk. Tuk. Ora sudi. Aku ora tresna karo kowe nang kene wong wedok mlaku ijen tanpa roak aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek ming kowe wong wedok Endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. saiki kowe gelem ora ora ngadene ora sudi. aku Aku ora tresna karo kowe, ya ta. ya ora gelem tak rudot mari Ora tekan tangan kok dhuwur. tanganmu nang dhuwur ra Nek tangan ki nang isor goblok. lah kok nek aku nang isor ya salah meneh Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. iki lho sing tangan iki Ya aja sing iki. Tangan sisine ya ono. pondasmu Dasmu kuwi. ayo Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek ora kowe dikandani. Aku dadi Mbak Yu ora sudi duwe adik kaya kowe. wis dicekel tangan saiki mau kuwi sike sidane nggo kuwi tak
cekel kowe tang dhuwur. Nek ngomongane bapak iki wae. Oh, aja. Gelem ya, Yu? Emoh, Gelem ya? ora sudi. Tak rudopani pesem, Yu. Tarik terus. Terus. Terus gorene. Tarik terus. Gorene. Terus tarik gorene. Terus tarik. Tok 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 tok. Kudune ditarik terus gorene. Gorene terus nggo wong loro. Maksud lu Wedangan wong loro. Pun, Pak. Kowe pengen tak antel wae. wah kejem tenan iki cemluke kejem tenan ya mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Nek Tarik meneh. Tarik. tak antel lho. Iki wis rampung gelu tenan niki, Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut ra kaya Brahala mungsuh kae Brahala. Kentul. Apa? Kentul-kentul apa? Lho Joglos paku piye? awak lemu iki nek tiba ora bluk ngono mung tung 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 ku sing ngene glimpang ngene tung tung Nabrak paku. kaya mandi jeblok. bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Lah iya. Oh bayaran. beres ah wong iki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Ki tanganku lara tenan lho, mung dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya, Dit ya. Heeh. Pijet ya paling gak wong siji 500 Di klip iki lho. Gawe Wah, klip dibukake bisa, dibuka bisa. Angel iki. Nah, nek kula bukake. Rasa aku wae. Aku sale coba kuku kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat. Argo ngukur-ngukur. Waduh angel ra. Ora iso buka tak bukake. Rasa. Ah rasa. Sritenan nang tasih